Gol kanggo Bapak Panitia, Ibu Panitia, karena lagi mermulek, lagi ngunjungi Ki Buyut Wardi. Wardi. Semoga rezekinya lancar ya. Kabeh pada sehat. Waluya jati jati temoneng waluya. Karena setiap tahun di mermulek Ki Buyut Wardi. Apa maning sing gelem nanjak bari sadar ya. Ayo ya ke kita. Senggolnya kanggo Kacung Jasmana sing duwe BRI. Wakabul, bos chicken. Bos chicken, bos beras. Anggo kang Abi sing dhewe sedok rindu. Anggo Bapak Panitia, Ibu Panitia, Buyut Wardi semoga terhibur selalu. Abi anakku tumbah Buyut Wardi di senggol. Mime Wahyu, Mama Santi, Mama Evita, Mime Evita pun. Usapen banyu matane senop aja dianggap wong kabeh pada moyok. Oh ya yeah. Madara dosa sinyatet duduk manusia asal gelem bener senokero ba Mimi Ferry, Bang Andre, Sapong Pepe, Papa Dede Ayu. Bapak Panitia, diaturi jalan, dalan, dalan. Beli perlu nambah uya. Oh iya. Tepuk manis, beli perlu nambah gula. Beli peduli pengen senop dadi apa. Karena sing tekawin masa depan sira. Mimi Nita. Sing tekawin masa depan sira. Sing duwe 5 menit semoga terhibur. Anggo nok cin dilimpas ya. Mimi Wulandari calon majikan sing Tegalurung. Mame Reno, Mame Ryan sing anang hewan Mame Reno. Anggo Papa Alfarisi sing ujung pendok ya. Nok cin dil sing dia kaos. Mamai Mita, Mimi Mita bos pulang. Mimi Ferry singgah junti. Ketutupi karo cinta sing suci. Tebersani karo harga diri. Kanggo Bapak Panitia semoga terhibur. Iya ya. Panitia Mbak Buyut Wardi. Mimi Wulandari. Mimi Khalid, Mimi Khalid semua terhibur. Dosa kita beli kantong di ketara. Edaklah kasih nyangka yen senok deke kita. Oh, ya. Kadang titip cinta sing ora duwe dosa. Tatapan hati kita ana ning kang kuasa. Laut asin, beli perlu nambah uya. Oh iya. Tepuk manis, apa cek? Beli perlu nambah gula. Beli peduli pengen senok dadi apa. Karena sing tekawin masa depan sira. Karena sing tekawin masa depan sira. Serayi.